Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa barakatihi amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal sawiji wa syurutur rami lan utawi pira-pira syarat ngabalang iku ayakuna yen ta ono isi ramyu. Iku bil yadi kalawan tangan in qadara lamun kala kawasa isi wong ala rami ngatasé ngabalang biha kalawan yad. Wa ayyakuna lan yen ta ono ieu ramyu iku bil hajari tetep kalawan watu walau yakutan lan sanajan iku batu yakut wa hajaro jahadi din lan watu besi wa ayu sama lan yen ta den arani ieu si ramyu romyan ing ngabalang wa ayyak sidalan yen ta neja ieu wong bihi kalawan ramyu al marma ing panggonan ngabalang wa ayaqalan yen tatumiba ya ramyu bihi ing dalam marma bi kuwati ramyi kalawan kuat ngabalang yakinan hale yakin wa ayakuna lan yen ta ono ya ramyu iku sab'a ramayatin pitu piro bilangan yakinan hale yakin ila kulli jumrotin maring saban-saban jumroh walau bihasotin lan sanajan iku kalawan kerikil wahidatin kang sawiji wa yabda lan yen tangawitan ye wong fi ayami tasyriki ing dalam piro-piro dina tasyrik bil jumroti kalawan jumroh allati min jihati arafata kang tetep saking arah-arah arfah summa bil wusta mangka kari-kari jumratul wusta wa yakhtima lan ngawakasi yesi wong bi jumratil aqobati kalawan jumroh aqobah wa yakuna lan yen ta ono ieu ramyu iku ba'da dukhuli waqti ramyi ing dalam sause manjing waktu ngabalang wa yadkhulu lan manjing apa waktu ramyi jamratil aqobati waktu ngabalang jumratul aqobah yauman nahri ing dalam dinari aya binti sofi lailatihi kalawan saparo ngian yaumin nahri wa ayamu tasyriki lan utawi piro-piro dina tasyrik iku la yadkhulu ora manjing opo waktu romyiha waktu ngabalange ayamu tasyrik illa bidukhuli waktu zuhri angin kalawan manjinge waktu salat zuhur wa yabqa lan tetep opo waktu romyi waktu ngabalang kulluhu tegese sakabehe ramyu ada an hale ada ila ghurubi syamsi teka maring surupe sarangenge akhir ayami tasyriki ing dalam akhir piro-piro dina tasyrik faman mangka utawi sapa wong iku fatahu pocot ya siman apa ramyu yaumin fatahu iku fatahu pocot ingman apa ramyu yaumin ngabalang sadina minal ayami saking piro-piro dina atah mangka nekani ieu si man bihi kalawan ramyu fi baqiyatiha ing dalam sakakarine ayami tasyrik lailan ing dalam wengi au naharon atawarina lakinnahu tatapine ieu si man iku yuqadimu andinginakeun ieu si man ramyal faiti ing ngabalang kang pocot ala romyel hadiri ngatasi ngabalang kang hadir wa yadkhulu lan manjing apa waktul halki waktu den cukur wa tawaful ifadati lan tawaf ifadah binisfi lailatin nahri kalawan saparo wengian riyaya wa yastamiru lan narimatu matap ya waktu ila akhiril umri maring akhire umur wa yadkhulu lan manjing apa waktu dzabhil dhahiyati waktu nyembelih kurban wal hadiah lan hadiah alladzi saqahu kang
ngagiring ing ladzi sapa al muhrimu wong kang ihram bil haji kalawan haji ilal harami maring tanah haram. Idza tala'at tatkala metu apa asyamsu sarenging yauman nahri ing dalem dina riyaya. Wa madhalan liwat apa qaru salatil idi kira-kira salat riyaya wa khutbataihi lan khutbah rorongid. Wa yastamiru lan tumatep ya waktu ila akhiri ayyami tasyriki maring akhir pira-pira dina tasyrik. Wa min sunani rami lan iku satengah saking pira-pira pasunatan ngabalang. Ayakuna utawi yen ta ono ya romyu iku bil yadil yumna kalawan tangan kang tengen. Wa ayakuna lan yen ta ono apa alhasu krik apa alhasa krikia. Qarrul baqilai iku qarrul baqilai kira-kira kacang polong. Wa ayyag silahu lan yen ta ngawasuh ya si wong ing haso. Wa ayu kabiro lan yen ta maca takbir ya wong ma kulli hasotin sarta saban-saban krikil. Wa ayas takbira lan yen ta menghadap ya si wong al kiblat ing kiblat halaromi ing dalam tingkah ngabalang fi ayyamit tasyriki ing dalam pira-pira dina tasyrik. Wa ayadu lan yen ta ngadua ya si wong Allah taala ing Gusti Allah taala mustaqbilal kiblati hale menghadap ing kiblat. Ba'dar romyil jumrotil ula ing dalam sause ngabalang jumroh kang awal. Wasaniati lan jumroh kang kapingdo. Paslun utawi iki ku pasal sawiji tawaful wada'i utawi tawaf wada'i ku wajibun wajib ala kulli man ing atase saban-saban wong. Safaro kang lumaku yasiman min makata saking tanah Mekah ila watanihi maring umahe yasiman. Au ila masafatil qasri atawa maring lalakonan kang sahih salat qasar. Au ila mahallin atawa maring panggonan yuridu kang ngarepaken yasiman ayyukima ing yen ta netepi yasiman. Fihi ing dalem mahal arba'ata ayamin ing papat pira-pira dina. Sihahin kang weteh. Wa yajibulan wajib. Bitarkihi kalawan sabab ninggalakeun tawaf wada apa munda mala ghairil ma'dzuri ing atase liyane kang den uduran. Wa yajibulan wajib apa asafaru lumaku akibatu apa asafaru akibahu lumaku ing dalem ngiring-ngiringan tawaf wada. Fauron hale pada tumuli fa inta khara mangkala monari mangari iya si wong badahu ing dalam sause tawaf wada. Zamanan ing zaman ya sa'u kang jembar iya si man. Ya sa'u kang jembar iya zaman rakaataini ing rong rakaat. Batala mangka batal apa wadahu tawaf wadane iya si wong. Illa inta akhara angin lamun nari mangari ieu si wong li duain kadawe ngadua ba'da rakaataini ing dalam sause rong rakaat wa inda syurbi zamzama lan ing dalam nalika ngombe banyu zamzam wa fil multazami lan ing dalam multazam au ta'akhara atawa nari mangari ieu si wong li syughli safari kadawe katungkul lumaku kasyira izadi kaya tuku bekal wasyadi rihali lanalani pira-pira tutunggangan fala ya betulu mangka ora batal ya tawaf wada wa intolalan sanajan narima dawa apa atakhuru narima ngari li zalika kadawe mengkono-mengkono madkur wa mithlu zalika lan iku upamane mengkono-mengkono syugli ma utawi perkara lau qomat lamun ngadeg opo sholatul jamaati salat berjamaah bil fi'li kalawan pada melan ba'da faraghihi dalam sause tutuge tawaf wada fa shalla mangka salat ieu si wong mahu sartane jamaah wan sarafa lan mengo ieu si wong pauron hale pada tumuli. Wa sunnatu lan utawi sunate ba'da rakaataini ing dalem sause rong rakaat opo wa sunnatu lan utawi sunat ba'da rakaataini ing dalem sause rong rakaat tawaf iku ayati yen tanekani ieu si wong
al multazama ing multazam wa yulsiqalan yen tanemuakeun ieu wong atawa ngantelakeun ieu wong bihi kalawan multazam batnahu ing wetenge wong. Allahumma sayyiban nafi'an Allahumma sayyiban nafi'an Allahumma sayyiban nafi'an wa sarrahu lan dadane ieu si wong wayabsutu lan ambeberakeun ieu si wong yadaihi ing tangan lorone wong alaihi ngatase multazam wa yadhalan yen tanelehakeun ieu si wong khaddahu ing pipine ieu si wong al aymana kang tangan au jabhatahu atawa watuke ieu si wong alaihi ngatase multazam wa yadwalan yen tang ngadua ieu si wong bima kalawan perkara ahabba kang mikademen ieu si wong wal afdalu lan utawi kang leuwih utama iku ayakuna yen ta ono ieu doa iku bil waridi kalawan kang kawarid anhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salamu kamuhi rahmat sapa Allah alaihi ngatase jeung Nabi wasallam lan muga mugi kahormatan summa yashrabu mangka kari-kari yen tang ngombe ieu si wong mimma izamzama saking banyu zamzam wa yatadalla lan yen ta ngebeki ieu si wong minhu saking zamzam summa yauda mangka kari-kari balik ieu si wong ilal hajari maring hajar aswad fayastalimahu mangka istilam ieu si wong ing hajar wa yuqabbilahu lan ngambung ieu si wong ing hajar aswad wa yasjudu lan sujud atawa ruku alaihi ngatasi hajar aswad salasan kalawan telu balenan salasan tegese telu balenan tumayan sarifu mangka kari-kari budalan ieu si wong tilqa awajhi ing bebenderan rarahine ieu si wong mustadbirul baiti hale mungkuri ing baitullah idza kharaja tatkala metu ieu si wong minal masjidi saking masjid la ala dhahrihi ora ing atase gagare ieu si wong wa gigirei gagare ieu si wong wa yakhruju lan yen ta metu ieu si wong mimbabil wada'i saking lawang wada wa yukrahu lan den makruhakeun apa aya kifayen ta kandeg ieu si wong ala babil masjid ing atase lawang masjid inda khurujihi ing dalem nalika metune ieu si wong